sami dumateng wabil khusus keluarga ageng almarhumah Ibu Minah sumrambahe kabeh para kadang-kadang para dulur-dulur para bolo-bolo munggahe para sepuh adi sepuh kiai alim ulama ingkang lenggah ana ing wewengkon Ponorogo. Ngono ya, Mas. Kaya ngono. Iya. Ora liwat ngestokake dawuh biyung. Primalungguhan iki awake dhewe ngestokake dawuh pepunden supaya sowan ana laladan mringin kauman Ponorogo. Ngono ya, ngestokake dawuh pepunden kula Bapak Mayor CPM Mujito SHMM ingkang kembulanian kalian Ibu Sri Wahyuni saha keluarga ageng Simbah Minah. Iya. Manut dawuh sing tak tampa ana dalem kene lewayangan ora mung pisan jiki kok Mak. Marambah makaping-kaping klebu pepunden dalang biyen Mbah Gondo Buwana ya nate ngasta cempurit ana ing kene. Pakmu gedhe swargi Ki Anom Hartono ya wis nate dipiji supaya nyangik limbu ana ing kene. Pancen keluarga ageng Mbah Minah khususipun Bapak Mayor Mujito ki pancen maindit ning wayang. Mula bengi iki panjenengane ngersakake lakon Wahyu Purba Sejati kowe aja nganti gampangake lho Nduk. Merga Pak Mujito ki piyai sing apal karo lakon. Mosok? Ora mung saiki panjenengane wiwit cilik wis kulino mirsani wayang, apal karo lakon, apal karo crita. Malah akeh paguyuban-paguyuban budaya ingkang mapan ana ing laladan Banjarmasin sing dilenggahi kono, sing dipandhegani karo Pak Mujito. Iya, Pak. Nadyanto Ripalungguhan iki panjenengane bertugas sebagai polisi militer TNI Angkatan Darat ana ing Jakarta Pusat. Ning uga aktif ana ing organisasi maupun kemasyarakatan. Buktine panjenengane dipercaya sebagai ketua Pengprov Perbosi Kalimantan Selatan, penasihat Pengprov Panahan Tradisional Kalsel, dan wakil ketua Pengprov Barongsai Kalimantan Selatan, lalu ketua Kerukunan Keluarga Jawa Timur ing Kalimantan Selatan, pembina paguyuban Pawago ing Kalimantan Selatan, dan juga pembina Reok Pawargo ing Kalimantan Selatan. Oh kaya ngono tegese pancen Pak Mujito ki piyai sing budaya ya Pak. Temenanan. Mula lemayang sing ati-ati, sing teliti. Panjenengane iki wasis, panjenengane pinter karo lakon lan manut dawuh sing tak tampa saurunge ngasta dadi TNI, panjenengane iki jane cita-citane ya pengin dadi dalang. Mosok Pak Mujito iki sore kepareng-pareng dawuh. Ngoten Mas Cahyo, kula jane riyen pengin dadi dalang, kula lakon niku apa? Ning kula yen kon nutuk gamelan mboten iso. Mongko sing jenenge dalang niku kudu ngerti kalih gamelan. Lah elek kula nutuk gamelan niku mboten iso. Batinku timbang nutuk gamelan luwih becik nutuk sinden. Kuwi abot sanggane malah kaya ngono kuwi. Ning malah panjenenge ngasta dadi polisi militer TNI Angkatan Darat kuwi malah becik, malah apik kono. Iya, luar biasa yo, Pak. Banjur panjenengane kagungan kersa apa? Tasakuran pernikahan sing dipalakramakake ya kuwi putra saking Bapak Mayor CPM Mujito SHMM kaliyan Ibu Sri Wahyuni, ya kuwi ngantarane Raka Mas Bagus Bribda Arbi Yuda Pradana ingkang palakrama kaliyan Mbak Yu Roro Nindyaridi Astuti SPD. Akad nikah wis ditindakake nalika 2 Februari 2020 ana ing Banjarmasin
resepsi tanggal 9 Februari 2025 ing Banjarmasin. Nah, tasakuran kanthi pagelaran wayang kulit iki digelar ning dalem Bringin yektine kaya sing didhawuhake nalika sore. Ini dipersembahkan kagem Eyang Minah karena pada waktu resepsi pernikahan panjenenganipun tidak memungkinkan untuk rawuh. Oh ngono. Nah, wayangan sing digelar bengi iki pancen dipersembahake dening Bapak Mujita marang Mbah Minah ning kodrate Pangeran Séjé kersane Gusti beda. Nalika wingi ana ing sasi Ramadan wingi Mbah Minah wis ditimbali sowan ditresnani ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat kudu seda luwih dhisik. Mongko wayangan iki kagem Mbah Minah. Lah iya to. Mongko adate piyayi yen sripan ngono kuwi mesti wayangane ditunda utawa dibatalake. Ning bobote netepi tembung bawa leksana sing ditindakake dening Pak Mujita lan panjenengane percaya nadyan to alame wis beda Mbah Minah mesti wae bengi iki mangestoni mula wayang tetep digelar tegese cangik limbuk sinden lan pengrawit lan uga kanca-kanca bakul bengi iki kabeh entuk lantaran rejeki saka pangeran ya kuwi lumantar Pak Mujita anggene tetep wayangan tidak dibatalkan tegese panjenengane pancen piyayi sing hambeg bawa leksana tresna marang piyayi sepuh. Oh ngono ya Pak. Kaya ngono kuwi sing apik kaya ngono kuwi sing becik. Mongko iki ora nganti petang duluwe Mbah Minah. Mula tak suwun monggo sedaya para lenggah kula dherekaken ngeningaken cipta sawetawis nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos anut kalian kapitayanipun piyambak-piyambak dene ingkang agama Islam. Monggo kula dherekaken kirim donga dumateng almarhumah Ibu Minah, mugi-mugi pinaringan tentrem ayem jenjem permanem mulya wonten ing swarga kagem Eyang Minah. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun donga pangestunipun para sepuh. Ya matur nuwun ya Mak karo keluarga besar Simbah Minah sing kepareng nimbali karo awake dhewe satemah iso silaturahim kangen-kangenan karo Sutrisna Budaya ing Laladan Ponorogo. Matur nuwun lan ugi ngaturaken salam hormat ingkang kepareng monita lumantar streaming nenggih pepunden kula ingkang pinantu ing pakurmatan Bapak Legend TNI Purnawirawan Bapak Dodi Wijanarka. Ya, aku wis nuwun pangestu nalika sore mau lumantar WA. Ugi salam hormat kagem WS dan Puspomat Bapak Mejen TNI Eka Wijaya SH beserta jajaran polisi militer se-Indonesia. Ugi salam hormat dumateng paguyuban Pawago Banjarmasin ingkang insyaallah kepareng rawuh rene sing ora rawuh kepareng nubar ning Banjarmasin. Ugi bekti sungkem dumateng Bapak Kiai pengasuh pondok pesantren Darul Fikri Laladan kene Bringin kene. Salam hormat dumateng para pepunden dalang Mbah Yatno, Mbah Sento, Pak Manto, Pak Puguh lan ugi kadang kula sepuh Raka Mas Ipung Purba Sasongko sing kepareng ngaturake ya kuwi pawiwahan wiwit sore mau. Oh ngono. Disunake marang purbane pangeran muga-muga kemanten kekalih Raka Mas Arbi karo Mbak Nindya tansah manggiya sakinah mawaddah warahmah kebak barokah antuk wahyune jodoh satemah pinaringan katentreman lahir batin lan ugi keselamatan dunya kaping akhir ya Mak. Yo ora perlu kakean gunung sing tanpa guna saiki ngaturake wiwit saka sing klasik luwih dhisik ngono. Kula nyuwun dumateng Ibu Sukesi Rahayu Sukesi supaya ngaturake apa sing klasik ya kuwi jineman ular kambang yen ora kleru larase pelok patete 5
Oh ngono. Kejawi katur dumateng keluarga ageng Ibu Minah ugi kula aturaken dumateng sedaya para sutresna budaya khususipun nenggih caksi lover dimanapun Anda berada. Mligine meneh khusus meneh ya kuwi anak kula wadon. Oh iya. Anindita. Ya. Monggo Bu Kesi kinarya nglaremaken swasana kula aturi nembang jineman lur kambang. Monggo Bu.